Sindan jenggelek kaya ngono kuwi. Ah, kebangetan kowe. Mbae dhewe paradene tibani tangan nganti kaya ngene iki. Lumah aku mau. Kalau ngapura aku ora ngerti Kak. Nadyan kaya apa lan kepiye aja leren aja mandek aja mendho. Sadurunge ana dewa sing gelem jlentrehne pakmu jenenge sapa kowe kudu ngamuk ning kayangan. Oke. Dewa gede dhuwur raine kaya barongan. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati. Ya. Kowe sing jenenge Bambang Wisanggeni, dasar para nyata. Pakku jenenge sapa? Kowe ngawur dapurmu ora ngerti malah takon karo aku. Kowe dewa goblok. Goblok piye? Punten Paman Bukulun Bathara Narada. Kula suwun ndika sumingkir. Kula badhe ngajar dumateng Wisanggeni menika. Kowe iki perang karo bocah menang ora kondang kalah parandene mbabar wirang Yama Dipati. Pedahe apa to gunane apa kowe menang karo bayi wingi sore? Lamun to diteliti kanthi permati bocah iki ora kleru, sing kleru iki para dewa. Bocah iki mung takon pake jenenge sapa karo para dewa. Parandene malah dikroyok diajar angger dewa ngajar karo Wisanggeni karepe do piye. Monggo bayi iki dicemplungake karo Bathari Durga madyaning kawah Candra Dimuka. Aku takon karo kowe. Candra Dimuka iki dadi panguasane sapa? Panguwas kula. Durga nyemplungke bayi ning kawah ijen karo kowe ora? Mboten izin, kula mboten ngerti. Tegese dheweke piye nyepelekaken kalian kula. Lah ya sing salah Durga, kenapa sing kok ajar kok bayine? Tanalas tenan. Kuning lekas kula kita linuding kidung kadung kadereng amor kepiye iki Kak? Nah ngene ngger Wisanggeni. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yektine lelakon iki mung kanggo pasinaon ngajar karo para dewa aja gampang nyepelekake karo kabeh para kawula. Mula palungguhan iki lamun wis adreng kenceng tekad kita kepengin sungkem marang ramamu, aja wedi kangelan muduna mring Marcapada liwat Andorante.
dene lamun teng Madyapada jeneng kita ketemu kelawan satriya Madukara ingkang kekasih Raden Arjuna. Yen ketemu karo satriya sing jenenge Raden Arjuna, ya kuwi wong tuamu sing wajib ndok sungkemi lahir tekan batin. Yen pancen kaya ngono daya-daya aku nyuwun pamit ya, Kek. Ya. Duga-duga dikowo ati-ati aja nganti keri. Muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah gumiring kelawan jeneng kita. Dadya satriya Sembaga Wirutama satemah bisa dadi kaca brenggala tumrape para taruna ing sak jagat raya.